Saka pepundhenmu Pak Trubus ya kuwi ngersakake lakon Kresna Gugah. Ha iya. Wis muga-muga kabeh ingkang kagelar iki bisa dadi kaca Brenggala ingkang prayoga. Ya. Dasar gagah sembateng kawira uku satriya sepi macam borbo kawira sayeng pak wah Ki Prabu Bromo Kumbara. As
Salamuni gambar tondo panangranira Sidik Sudirga Mara Wati katon lawur paningalira kasinungan kanu ragan Aula nuwun sewu kula ingkang abdi ing kepatihan pun yaksa dahuru cemadhong dawuh sinuwun kalilan kula cemadhong dawuh kanjengi wah ladalah patih yaksa dahuru wonten timbalan ingkang adhawuh apa to darunane kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake Ripalungguhan iki aku wis entuk sisik melik tandha-tandha bakal aku dadi wong sing kajuwara. Aku ketemu kelawan guru pepethingan, guru pengpengan, ya kuwi sing jenenge Pendhita Durna sing lenggah ana ing pertapan Sukalima. Lajeng keparengipun manut pangandikane Penemban Begawan Durna, aku bisa dadi ratu ingkang jayeng bumi. Lamun to bisa nyirnakake nata agung Ndarawati sing jejuluk Sri Bathara Kresna. Mula kang mangkono Ripalungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhane kepara malah kencengana. Siyaga ing diri sawega ing gati. Gandeng Ripalungguhan iki Prabu Kresna lagi tapa turu ana ing Makambang ta ing Jalatundha. Prayoga Ripalungguhan iki dibiyuki Bathang Sayuta. Boten langkung sendika ngestakaken dawuh keparengipun bidhal benjang menapa. Sanadyan sambung obor colok lintang rambatan pundak. Budhal dina iki. Boten langkung ngestakaken dawuh wadya bala budhal, yo budhal.
啊！哇！哇！耶！哇！啊！啊！喂！哇！啊！哦！啊！耶！哇！哎！哦！哈哈哈哈哈哈！哇！哇！啊！啊！哇！哦！哇！啊！啊！哦！啊！嘿！哇！哇！啊！哦！哇！罗！哦！啊！啊！哇！啊！哦啊！哦！啊！哦！哦！哦！哎！哦！哎！哦！哦！啊！哦！啊！啊！哦！啊！哦！罗达达啦！哦！啊！
Oh. Ah. Oh. Ah. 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 Wah. Woi. Ah. Oh. Oh, ah, oh. Ah. Ah. Whoa. Ah. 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 Oh. Oh. Ah. Ah. Wah. Wah. Tinututi lamun katututan lamun prawira digdaya prawira digdaya ong ong rananggana magawe gelar magawe gelar ira wang-wang wah tubles lagi wae aku ngancike sikil ing wewengkon Jalatundu ana satriya bungkik kakek kunting tangting bringo sisak kepel pawakane kuru ageng sapa tambuh marang aku yuk satriya lesan pura Yaswala bumi jenengmu sapa Raden Sencaki ya Setyaki Bima Kunting ya iki sing jenenge Pak Trubus senengane Sencaki ya mula neng kono kae ana wujude wayang Setyaki sing centelake ana wujude tembok merga saka tresnane karo sing jenenge Setyaki. Kuwi sapa? Tambuh marang aku mburi saka negara Parangbarung. Kesete sesembahanku Prabu Brahma Kumbara. Kowe takon karo aku jenengku Tumenggung Kumandang Garba. Banjur ana wigati apa ngambah laladan ing Jalatunda kene. Bloko suta wae aku goleki menungsa ratu saka negara Ndarawati sing jejuluk Sri Bathara Kresna. Panjenengane lagi tapa sare yen pancen turu gugan kok nyambut gawe ya ini. Kowe aja ngawur-ngawur gawan. Anggene sare iki ora sare lumrah ning nindakake darmane kadiwatan. Lah, ambil gedes. Darma apa? Yen ra gelem tangi aja takon dosa. Kalau aku tak ilangi nyawane. Wah, babor apa? Cetane kuwi teko kene mung arep waton Sulaya. Ripalungguhane iki Sencaki gawe Giri Sayembara. Kena kowe gepok singgol Sesembaku Ndarawati. Waton pinter nglangkai bangkene Setyaki. Wah, njaluk Radawa murmu.
Ya mau ngono tok kuwi, ya ngono kuwi. Tebak dadamu cepat igamu kelayang nyawamu rondo bojomu. Hai maju para ngarsa kuwi. Ora minggat hilang nyawamu. Woi. Wah. Woi. Tuyul. Oh. Oh. At. Wah. Tanda kowe. Ho. Ha. Ha. Aja minggat. Ha. Hai. Hot. Wah. Pecah sirau. Has. Ayo sana tuh. Hai. Ha. Ha. Ayo. Hoi. Loh. Waduh. Wait. Loh. Pak. Loh. Woi. Hai. Hoi. Woi. Ah. Oh, aduh, gele gulung. Oh, wah, ceyek. Ha, ha, oi. Woi. Ah, hai, out. Wah, oh, ceyek. Oh, ah. Lah, lah, oh. Lo, oh, ah. Hai. Ha, goyong. Wah. Ceyek mati. Oh, dah cikal sikilmu. Hoi, hidup dua, ya, out, wah, hot, kuat, dua, hot, wah, kaya, hai, waktu yuk. Wah, waduh.
Ora minggat sigar sirahmu. Maju sencaki. Oh. Ha. Hai. Hot, hat, lo, kuat, kuat. Oh, hat, hot, hat, hot, oh, hat, kuat. Ah. Hey, ha, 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 wait, ha, ha, what, wait. Waduh, mati aku. Hei, mundur, mundur. Cepat datang. Ha. Rubuh. Hai. Oh. Hai. Hai. On. Lo. Ha. Wah. What? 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 Oh. Hot. Oh. Waduh ya. Hot. Cepat datang. Wah, edan. Hop. Wah. Hai. Wait. Lo. Ha. Hai. Ha. Hop. Weh. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Wah. Wah. Weh. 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 Ah. Oh. Wah.
Sapa? Satriya Pringgondani Prabu Anom Harya Gatotkaca. Ora minggat gimbal ndasmu. Wah. Hot. Ah. Wet. Wet. Wah. Hot. Eh. Wah. Ah. Wet. Wet. Ah. Setyaki tinuru wirang tumandang setya garwanira gumejot pinethot lan curi Kang apa lek kena dilikke bose dhewe jakan mulih numpak Grab. Lah ngopo? Ora mung Setyaki, ora mung si Udawa, kae sing mapan ning gegana candrane nganti kaya lintang alian. Sapa? Kena Satriya Pringgondani Prabu Anom Harya Gatotkaca. Patihe buta wae sing raro-raro mau pancat pundhake untir guline. Iya. Kandhanana kuwi. Lek musuh Sencaki musuh karo Udawa menang monggo, lek musuh karo Gatotkaca entek nalare wingko. Masa? Heeh. Anggere Gatotkaca ki krasa lara awake, mesti ngambah ndirgantara matek aji Ismu Gunting Brajamusti. Dayane Ismu Gunting Brajamusti. Lamun ana mungsuh ora prayitna, Tan Wurunga bakal dipancat pundhake, diuntir gulune. Tok nganti musuh ki obah, malah saya siset, Tan Wurunga sirah karo gembung tugel tel pisah dadi loro. Kuwi dayane Ismu Gunting Brajamusti. Neng donya ki sing duwe Ismu Gunting Brajamusti ya mung loro. sapa? Siji Gatotkaca, loro bojoku. Masa? Angger aku padu tak nggih obah malah saya siset ngono kuwi. Wapurmu padak-padake karo Gatotkaca. Sinuwun. Apa? Monggo dipun penggalih kanthi wening. Sampun ngantos keseluruh wonten dalan ingkang kleru. Wong grusa-grusu agan sing tanpa paniti priksa. Adakane niku sak luput. Saya-saya mungsuh sampeyan iki mboten namung baen-baen. Ning Sencaki Udawa karo Gatotkaca. Menika satriya Surasekti Mandraguna, Jayeng Palagan, tinatah Mendat, Jinara Murup, tinumbak Bengkung, sinuduk Putung. ya namung jenengan Wah, kelakon Sirna Margalayu. nadyan kaya ngapa lan kepiye ora bakal mundur ke guntur tan mendhoing bebaya. Oh jenengan nekat arwani tenan Arepane tenan. ngibarate sulung mlebu geni. Ngibarate sulung mlebu geni. Kowe mung padha karo aku kuwi piye to? Turna mong aku turna padha ora. Kaya kutuk marani Susu. sunduk ora. Tuk nipisane kleru ora. Susune disunduk. Dasmu ora. Bilung kon meneng kuwi. Lambene ra tatanan.
Lah wis Satpol PP-ne wis patroli. Sapa? Genah Gatotkaca sing iso mabur ya Gatotkaca. Aku ya iso mabur. Sampeyan iso mabur lek ora iso medun ngono. Nek Gatotkaca komplit kae. Aku ya iso mabur. Mosok Manggere duwe tiket. Ah, patroli pindho, wis aku golek slamet anakku sik cilik-cilik. Tak ndelik ning jogangan kene wae aku. Ah, aku ya golek slamet aku. Oh, niki mawon. Kabeh wong sing digoreki mung Bagas Waras karo uripe slamet. Tinimbang mangke kemaki ngendel-ngendelke malah kedrawasan tembe wingkingipun. Lho, le patroli saya ndek. Wis ta ndase sesembahmu glundung-glundung. Jenengken ora? Non, Jenengken ora? tese ning teles lho mriki. Ah, dudu karepe dhewe susuk mendiring aku. Kang Tagat, Apa? lagi iki ta ana lakon Ratu Jeger Jogangan. Wis ora apa-apa, penting slamet. Cukup. Ngontun dawuh. Apa ki tilas sumur apa piye? Lah napa to? Oh, banyune megong mili lho. Ing atas sumur angete kaya ngene. Sumur to, Lung. Aku nguyuh, Kang. Ulani ora. Ya aja omong ae, kalau wong irene. Lho iki lho. Pundi nggih. Wau sami teng mriki do teng Klesik. Bareng kula dugi mriki blas mboten enten suarane, ora ketok wujude. Mangsa weruh ning jogangan. Kene roh kono ra roh kene. Sopo iki? Sencaki lho brengose sak kepel sisih. Awake kuru aking rada ireng Saka kasatriyan ngendi? saka Kongo. Ngawur ra. Lesanpura. Heeh, Lesanpura. Noleh cahe, noleh, awas noleh. Kaya ana swara klesik-klesik ora. Mangsa weruh ning jogangan. Nggih pundi lho, Nger? Mboten enten kok. Nah iki jenenge Udawa. Anggere ana satriya sing rambuté dawa gondrong dangdut. Udawa. Awas noleh rene dhek. Mangsa weruh ning jogangan. Janji ketok aja takon dolak giecek tenan. Mangsa weruh ning jogangan. Nah iki satriya ndeling gendanggen. Raden Gatot Kece. Menengo sik. Babar pisan rene sing jedul. Ngalih cahe ngalih. Mas noleh. Ah noleh ngati-ati aja, Mbah. Tatap ndase. Kaca tatap ndase. Sopo iki? Iki Sinuwun Ndarawati Sri Bathara Kresna. Lah kok iso? Lah ketara munggah to samangan dhuwur ireng iki lho. Kuwi aja-aja Yanto kuwi. ora caturan karo dapure. Mugur sandelik kaya ngono. Dudu karepe dhewe. Gatotkaca. Tak kira dodo damput to. Menengo. Ora minggat gigit siung pengapit pedhot gulumu.
Sang Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkunging tresnanira wah ladala babar pisan ora nduga mena lamun to kondange Ndalatunda ki papan sepi papan suci merga iki panggonane adhiku kadangku Ndarawati Sri Bathara Kresna anggene semedi ning parandene tak sawang bleduk mangampak-ampak dumadi peperangan Bantayuda kaya mangkene yo nadyan kaya ngapa lan kepiye Ratu Mandura tetep bakal ngugemi marang kesaguhan kadangipun Kakang Yayi Sri Bathara Kresna Tanyadi Ripalungguhan iki wis tinarbuka nalare Ratu Ngastina Duryudana anggene mertobat balekake ya kuwi kamukten negara Ngamarta lan negara Ngastina. Sapa wae aja dadi pepalang. Setyaki Udawa klebu Gatotkaca nganti dadi pepalang rawe-rawe rantas malam-malam tatas dina iki. Kakang Patih Udawa. Inggih wonten dawuh Raden. Wah menika mbebayani Kakang. Kok ngaten? Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa semunipun ngamuk punggung Suratamtaha. Ketitik anggenipun sumbar maciya-ciya sinten kemawon ing dados pepalang rawi-rawi rantas malang-malang putuk. Yen nganti Setyaki Udawa Gatotkaca dadi pepalang kelakon hilangi nyawane. Nyuwun pangapunten menawi kali sinten-sinten kula wani, nanging menawi kalian Koko Prabu Mandura kula mboten wani. Mboten wani, mboten wani. Mangundur cobi kula adepane mriki. Ramrata Jayarata Kerbutana sayuta mara sakete wuri. Ampian kowe mencana. Rebutan kaya menjangan mati, ora bakal gigrek mluku Salamba.
Aja mung Udawa, endi Setyaki, endi Gatotkaca, yen perlu Pandhawa kabeh kon teka kene. Janji ngalang-alangi Ratu Mandura anggen bakal mungu Yayi Kresna. Ing kene bakal dadi bangke. Sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Wis panas kaya ngene sing nyembah barang. Nggih no. Kula duwe tata krama, kula duwe udanegara. Kakang Udawa, nggih. Kabare sapa wae ora kena nyedhaki papan pasareane ya kuwi Yayi Prabu Sri Bathara Kresna anggene Tapanendra. Ya ngono piye? Nggih. Ning sing teka ora nyawang mripatmu. Iki Baladewa kadange tuwa. Nggih. Menawi sanesipun paduka Koko Prabu Mandura mboten saged nyaketi dumateng papan paleremanipun Sinuwun Prabu Ndarawati, nanging menawi panjenengan mesti kemawon saged. Wong panjenengan niku kadangipun sepuh. Aku iki wakili Sudarma, wakili bapak. Lah nggih mila saking menika. Nang endi angkene sare Yayi Kresna? Nggih kula dherekaken. Lah rak ngono timbang geger malah ora cetha kahanane. Nggih kula dherekaken teng mriku Makambang mriku. Ya. Dudu karepe dhewe malah cak rame-rame cak geger kaya mengkene. Yen liyane Baladewa monggo dialang-alangi yen aku Ratu Mandura. Aku iki kadang sepuh Yayi Kresna. Lah nggih mila saking menika. Menawi badhe mungu monggo, monggo kula dherekaken, kula terke. Isih adoh, mboten pun ketingal niku lho. Yayi Kresna sawetara suwe nggene sare ning kene. Nggih. Meling apa karo Kakang Udawa? Nggih, rumiyin menika saderengipun sare meling kalian kula. Le meling golek gamelan muni aku gani. Mboten ngoten, Dik. Kakang Udawa, anggenku turu iki ora turu lumrah ning nindakake darmane kadiwatan. Sapa wae yen bakal gugah anggenku turu elekna yen kena. Ewadene ora kena wis monggo wae. Merga aku ki ora turu lumrah, aku ki semedi nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Elekna yen kena, ewadene yen nekat ya wis kareben. Yen ana welaking dewa ana bebendune Bathara aku sing ora tanggung jawab. Ning menika lak tiyang sanes. Menawi paduka Sinuwun Prabu Mandura mboten napa-napa. Mboten badhe kuwalat. Jenengan niku kadangipun sepuh. Wakiling Sudarma. Tur panjenengan anak mbarep. Anak mbarep iki wakil wong tuwa dadi pengarepku kudu dadi tuladha ngoten niku. Tiyang sanes mbok menawi kuwalat jenengan mboten kuwalat jenengan tiyang sepuh. Mergi sinuwun. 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 Nyanti. Jenengane jare kon ngeterke malah mulih ngijlik kae ora. Mosok kandha ngono kuwi tenan ya Kresna. Nggih. Sapa wae yen nekat nggugah nggenku turu yen ana walate dewa engko ben ditampa dhewe ngono. Nggih. Yakin? Sumpah, pocong mani lho. Lho tinimbangane aku nampa welaking dewa. Aku tak jagongan karo kowe ning kene wae. Mboten sida mungu. Ora sida ora wani aku. Nggih, monggo jagongan kalih kula. Cobi rokok jenengan napa? Rokok njaluk korek nyilih ora. Rokok njaluk korek nyilih mangan akeh rene pilihane babar pisan. Tan samar pamoring soksma sinoksmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kabu pambukaning warana Kakang Udawa wonten dawuh. Ripalungguhan iki bener sing dadi kandhamu yen nganti aku cumantaka, nganti aku ninggal tata krama sembranan kelawan Yayi Kresna tan wurungu aku mengko sing bakal getun keduwung tembe mburine. Lah samangke kersanipun kados pundi? Aku melu prihatin nang kene, melu wungon
Yen perlu aku bakal taberi ngeningke cipta nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa nyuwun marang purbaning pangeran. Muga-muga besok kapan wungune Yayi Kresna dadi tronton pepadang tumraping padanging jagat raya iki Kakang Udawa. Madya ratri wus kawuri Surya Candra
ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kilen yekti dudu sunare Surya Candra Ndaru Kartika nanging gemelare kahiwangan Suralaya yuing junggring saloka sumunar mawa teja ingkang mapan wonten ing bali Araras Marcukundha Manik hanenggih tetungguling para Jawata ingkang abebisik Sang Hyang Girinata ya risang Giripati ya sinebat Sang Bathara Guru ing nalika ing mangke kahadhep dening kamituaning para dewa Jawata ing suduk pangudal-udal abebisik Sang Hyang Naradaya Resi Kaneka Putra datan kantun juru paniti sastra ing kahiwangan Suralaya ingkang awewisik nenggih Sang Bathara Penyarikan ya Bathara Prita lir sapating sun kemiling pangulati sapa antuk wahyuning Allah ya tumilah mangulah ngelmu bangkit bangkit mekatreh manguku Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Kakang Gunaresi Narada malah dalah berkenjang pak pong warudayang slire buntuti acel kater punapi adi guramiji demateng ingkang ngraka Kakang sak sampunipun jengandika satata pinarak lenggah kalilan kula cumadong dawuh nalika semanten kula utusan dumateng Bathara Ganapati dewaning ilmu supados matedhak wonten ing pertapan Saptawarga amanggi dumateng Resi Wyasa lan nalika semanten Resi Kresna Dipayana sampun manabda lumantar dongeng sinerat dening Bathara Ganapati satemah dados weda utawi kitab ingkang sinebut Kitab Jitapsara. Ingkang cetha pratela lamunta isinipun Jitapsara kala wau hanyerat dumateng lampahing perang Bratayuda. Gandeng semunipun kridaning ati tan kuwawa mbedah garising pasti budidayane menungsa tan sembada ngungkuli purbane kang kawasa kalilan ripalungguhan samangke kepareng ambabari isinipun Bratayuda kados pundi karana mboten dangu malih perang trah Saptawarga menika badhe kelampahan dalah Adi Guru gandeng ing kadhapuk mongko dados paniti sastra tumraping kahiwangan Suralaya menika pun Bathara Panyarikan dasaripun Weda Jitapsara menika sampun dipun beta dening Panyarikan prayogipun Panyarikan kemawon supados
maos ingkang kanthi terwaca bab isinipun Bratayuda ingkang senerat wonten ing Weda Jitapsara. Marma kang mangkono panyarikan kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh. Maragage majuwa lungguhmu matura sing kanthi gamblang lan wijang wacanen surasaning Weda Jitapsara ingkang kanthi tetela panyarikan. Kalilan matur sisip nyuwun gungi samudra pangaksami kula badhe mituhu dumateng dawuh pangandika paduka amaos dumateng isinipun Weda Jitapsara. Jitapsara menika wujudipun kitab ingkang hanyerat dumados ing perang Bratayuda. Perang ingkang hanetepi dumateng Brata utawi laku utama antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Dene mapanipun wonten ing Tegal Kurusetra. Tegal tegesipun ora-ora amba, kuru namining darah, setra pakuburan. Bratayuda wenang sinebat perang ageng karana kathah senopati satriya prajurit ratu ingkang gugur wonten madyaning palagan lan Bratayuda ing benjang badhe dumados 18 dinten. Dinten ingkang sepisan nenggih lampahan Kresna Duta. Prabu Kresna ingkang minangka cundhakanipun para Pandhawa angantep dumateng raosipun Duryudana. Satemah Duryudana sumpah prasetya hanetepaken Bratayuda dadi. Sasampunipun Bratayuda menika kelampahan nembe dinten ingkang kaping 6 wonten senopati ingkang gugur. Nenggih putra Wirata atmajanipun Prabu Matsapati, nenggih pun Raden Utara ingkang pejah kasulayah. Kalajengaken dinten ingkang kaping 7 nenggih Raden Wiratsangka kadang anemipun Utara ugi gugur pengawak Kusuma Bangsa. Dinten ingkang kaping 8 nenggih lampahan Seta ngraman saklebetipun Raden Seta Buminjaya ngamuk wonten ing Tegal Kurusetra lajeng dipun sampurnakaken dening Pendhita Talkanda Sang Mahatma Bisma. Dinten ingkang kaping 11 nenggih lampahan Bisma gugur sedanipun Pendhita ing Talkanda ingkang dipun sampurnakaken dening Senopati Putri garwanipun Arjuna saking Pancala nenggih pun Wara Srikandhi. Kalajengaken dinten ingkang kaping 11 nenggih lampahan Abimanyu ranjap gelar baris rakitanipun Resi Durna nenggih Makara Biyuha kalajengaken Cakra Biyuha satemah ndadosaken Abimanyu candranipun kados landhak wiwit saka pucuking rambut ngantos jempol sikil wontenipun namung jemparing pating crungat. Karana lelampahan ingkang kebak prihatos kala wau kadangipun sepuh Abimanyu nenggih pun Gatotkaca nadyanto ing wanci dalu magut Suranendriya ngamuk punggung wonten madyaning Tegal Kurusetra mila wonten lampahan suluwan Gatotkaca gugur. Kalajengaken dinten ingkang kaping 12 nenggih Durna tigas Resi Durna pejah dening satriya ing Pancala nenggih pun Trusna Jemena gumlundung sirahipun kinarya bal-balan. Dinten ingkang kaping 13 nenggih lampahan Jambakan Dursasana gugur dening Werkudara. Dinten kaping 14 nenggih mustikaning Bratayuda Karna tinandhing guguripun Sang Senopati Agung Basukarna dening panengah Pandhawa pun Raden Arjuna.
Dinten ingkang kaping 15 nenggih lampahan salya gugur dening pambayune Pandhawa Sri Puntadewa. Dinten ingkang kaping 16 nenggih lampahan Sengkuni Beset. Dinten ingkang kaping 17 lan 18 nenggih rubuhan Duryudana gugur dening panenggak Pandhawa pun Werkudara. Menika pukulun isinipun Weda Jitapsara ingkang anyerat dumadosipun Bratayuda ingkang dangunipun 18 dinten. Iya. Banget panarima ulun panyarian Kakang Narada. Pak punapi Di? Kados taksih wonten satriya lan ratu ingkang dereng kapacak wonten ing perang Bratayuda. Nenggih satriya ing jangkar bumi pun Antarja Tuwi Narendra ing Mandura Prabu Baladewa dereng kapacak wonten ing perang Bratayuda. Lah lajeng keparingipun adi guru kados pundi? Panyarian aja wedi kangelan mara gagi tulisen Bratayuda ora mung 18 dina ning ditambahi 19 dina. Dina ingkang pungkasan tandhingi Antarja kelawan Baladewa satemah Antarja Baladewa mati sampyuh ana madyaning Tegal Kurusetra. Nembe nyandak punang mangsi ciptaning driya sang panyarian nedya nyerat. Ora kaya ingkang andingkik saking sak njawining bale Marcukunda manik. Hanengge Sang Wisnu ya Sang Narayana. Semunipun boten condong ing rasa boten golong ing sedya. Drajak-drajak minggah wonten ing bale marcu akarya cingak kang samya mulat. Eka bumi dwi sawah Trigunung catur samudra Pancataru sapangonan Sapta Pandhita hasta tawang Nawa Dewata Saratuh Kawula nuwun sewu. Amit pasang kalimat tabi tinebening tulak manu dumawahing tawang tuwang pukulun sang hyang jagat pratingkah. Kula pun Narayana ingkang sowan tanpa piniji nilar ing tata krami. Ndak waspadakake katon sumengka pengawak Bajra Sigra kang mawa gita ana parigawe apa? He Wisnu. Nyuwun pangapunten. Nadyanto saking Jawi kula sampun nyuraos lan mirengaken bab isinipun Weda Jitapsara. Yektosipun leres ing dados sabdanipun Sang Wyasa Bratayuda menika namung 18 dinten. Dene dinten ingkang kaping 18 nenggih pun rubuhan Duryudana gugur menawi Ratu Ngastina menika sampun pejah, tegesipun Bratayuda menika sampun rampung. Ki menapa kok malah ditambahi ekstra nenggih? Dinten kaping 19 Prabu Baladewa kaliyan Antarja kedah peperangan lajeng pejah sampyuh menika mboten tinemu nalar. Ning kuwi kersane Adi Pramesti Guru lho, monggo kemawon ning kedah mawi dasar ingkang kiyat. Kalilan kula nyuwun prisa, Bratayuda menika surasanipun kados pundi, isinipun kados pundi to?
peranging Pandhawa lan Kurawa. Inggih menika leres isinipun. Pandhawa gundul kae lho. Mboten niku. Bratayuda menika dados telung perkara. Nuwun sewu. Sepisan tagih tinagih antarane utang piutang, angka kalih menika luware nadar utawi kaul, angka 3 sirnane angkara murka. Nuwun sewu. Menawi Prabu Baladewa kalian Antareja menika gadah utang kalian sinten? Prabu Baladewa kalian Antareja menika gadah nadar menapa tumraping Bratayuda? Keng menapa tiyang kang boten ngerti kentang kimpule kahanan pojok pleret teng lelampahan kok ngantos dipun pacak wonten Bratayuda dados korbaning perang Bratayuda? Nuwun sewu. Menawi saestu kula dados botoh Bratayuda ngemudeni para Pandhawa anggenipun nindakaken dharma bebener. Menawi ngantos dintenipun ditambah 19 nenggih pejahipun Baladewa kalian Antareja. Kula mopo kemawon, kula mboten dadi botoh, mboten napa-napa. Aja ngono Narayana. Urung-urung wis mutung iki piye karepmu? Pun mboten sah dadi botoh kemawon kula. Kok tak nyiter kemawon. Lah temuni ngomuni terus kuwi nyiter ngono. Tinimbang abot mangke manah kula karena mboten cocok kalian raos kula. Pripun menika Di Guru? Narayana malah mutung ngados mekaten menika. Iya, Narayana. Lamun to ndak nalar, lamun to ndak gagas bener kang dadi atur kita. Iya. Ora bakal ndak tambahi Bratayuda tetep 18. Nah, kula condong menawi 18. 18 niku angkanipun 1 kalian 8 yen dijumlah dadi 9. 9 menika kamenanganipun para Pandhawa, ngoten. Lagi ngaten ta Di Guru? Kirangan. Malah ripalungguhan iki gandeng Narayana wis ngerti surasaning Jitapsara. Weda Jitapsara ndak paringake kelawan jeneng kita nanging ulun mundhut liru. Ya kuwi ingkang awujud kembang Jayakusuma. Ing Bratayuda kembang Jayakusuma ora bakal ana dayane merga senopati ingkang gugur ana madyaning palagan wis ginaris dening pasti. Ginaris dening kodrat. Mula wis ora bisa diuripake maneh. Nun inggih boten langkung sendika ngestakaken dawuh. Mara gage maju lungguhmu. Muga-muga pangasih saka Hyang Agung tansah dadi pepayung tumrape jeneng kita Narayana. Daya kula nyuwun pamit lan ngaturaken panuwun Ibu Kulun. Iya. Sedya rahayu manggih Rahayu Wisnu.
Dewa Bathara. Ndak rewangi aku ki cenanangan munggah kayangan. Saka Gunung Mahameru kudu mancik ana ing Andaranti, banjur tumuju ning repat kepanasan yen Rawaspada iso samber mledhek. Banjur aku bantah karo para dewa ngene sing tak golek-golekke sapa. Ing atase aku dadi botoh tak rewangi rekoso paribasan toh nyawa kaya ngene parandene sing tak botohi irunge blas ora ketok. Ya Ripalungguhan iki aku kudu adil. Wis dadi sumpahe Narayana. Ora nyawang Pandhawa apa dene Kurawa. Sapa wae sing gelem nusul aku ana kahyangan ya kuwi sing bakal tak botohi ning Bratayuda. Ya kanca ning dhisik gembira. Metune bintang tamu. Heeh. Sapa? Aku Gareng Semarang. Ya.